saged bisane kita misalkan kepengin tangi, aku engko kepengin tangi jam 2 misalkan. Iku ya ada doanya. Tapi tanpa pakai doa pun jenengan niat niku bisa. Niki saged. Cukup dengan niat, dengan napa niku? Kuatkan niate jenengan. Atine krentek. Pokoke aku engko iki engko sadurunge subuh jam 3 iki kudune aku engko tangi. Pokoke niate. Jenengan coba niat itu jenengan ulang-ulang berkali-kali sebelum tidur. Itulah tambah kuat lagi niate jenengan niku jenengan disuwunaken ning Allah Ta'ala. Ya Allah, kula mangke kepengin tangi jam 3 utawa jam 2. Lho niku insyaallah titis niku. Dan itu niat ini misalkan tidak hanya titis awake dhewe iso bangun tepat waktu niku, tidak hanya itu, kita juga bisa ini juga niat ini ketika kita mau tidur. Loh ini baik sekali ketika mau tidur ini, niat ini sangat baik sekali untuk semua tujuan arah cita-cita kita. Soalnya ini masuknya ini di pikiran alam bawah sadar. Nah misalkan kita kepengin apa? Kepengen iso cepat haji, kira, pengen iso cepat kepengen duwe mobil, iso bangun omah. Lo ini bisa dibangun dengan niat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila hadrati Imam Ghazali, Imam Nawawi Al-Bandani. Innallaha yudharajati fil jannah wa yanfa'una bi asrarihi wa anwarihi wa ulum fid din wal dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi adabil istiqadi, dalam nerangake tata kramane tangi bangun minan naumi saking turu. Niki fasal nerangake tata kramane tangi saking turu. Jadi Imam Ghazali niki maringi adab tata krama wong tangi turu niku ana tata kramane. Faidas taiqadta, mongko nalikane tangi sapa sira, bangun sapa sira minan naumi saking turu, fastahid mongko nemen-nemeno sira atau berusahalah antas taiqadha yen to tangi sapa sira, bangun sapa sira qabla tulu'il fajri, sebelum datangnya fajar, sadurunge metune fajar. Wal yakun lan ana sapa sira iku awaluma kawitane perkara, kawitane barang ya jeri kang lumaku alqalbi ka ing atase ati ira, walisa nukalan lesan ira dzikrullah taala iku dzikir ning Allah taala. Fakul mongko ngucap sira idza dalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono dzikir, yaitu ketika kita dzikir ucapkanlah alhamdulillahilladzi utawi sakabehane puji ku kagungane Allah alladzi ahyana kang wis nguripake sapa Allah nak ing kita ba'da matana sakwuse yen to mateni sapa Allah nak ing kita wa ilaihi lan maring Allah an-nusyuru iku nggon gumelare pira-pira makhluk atau tempat bertebarannya makhluk. Nggon gumelar niku bahasa Jawa dhisik niku gumelar ning, tapi nek cara maksudnya bahasa Indonesia niku bertebarannya pira-pira makhluk. Asbahna manjing esok sapa kita, wa asbah lan dadi esok apa al mulku kerajaan kratone lillahi iku kedue Allah. Wal adhamatu utawi keagungan wa sultanulan keraton iku lillahi ya keagungan apa kagungane Allah. Wal izzatu lan utawi kamulyan, wal qudratu utawi kekuasaan,
Wal izzatu tai keagungan ya, izzatu keagungan, wal qudratu lan kekuasaan iku lillahi kagungan Allah Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh. Niki donga sing biasa diwulangno ten TK nggih, biasane ten napa TPK kira. TPK niki biasane cah cilik-cilik niki apal niki asline donga niki nggih piwulange saking Imam Ghazali. Iya, cilik-cilik biasane do apal malah tua-tua gedinane biasanya malah ngerdo ngeriling-ilingan kira. Tapi yang penting niki ngeten nek cara Imam Ghazali ngeten. Jadi ketika kita itu arep tangi turu niki kan adabe bangun tidur niki maksudnya ketika kita bangun tidur kita berusaha untuk bisa bangun ketika metune fajar niku nggih antarane sebelum waktu subuh tiba. Jadi carane piye? Carane ya kita harus niatkan diri ketika kita tidur niku arep mulai turu niku nggih bisane iso tangi sebelum fajar bisane tangine pas metune fajar niku nggih pancen kudu diniati carane. Jadi awake dhewe sungguh-sungguh aku iki engko anjen piye carane iso tangi pas wayah metune fajar. Ngoten. Lah asline iki ya mudah niki napa niku nek kepengin tangi tengah wengi kepengin tangi jam pira niku nggih asline nggih mudah. Saged mawon niku. Lah niku nggih wonten amalan-amalan khusus misalkan bacaan-bacaan kados baca doa, sholawat niku nggih saged bisa kita misalkan kepengin tangi aku kok kepengin tangi jam 2 misalkan itu ya ada doanya, tapi tanpa pakai doa pun jenengan niat niku bisa niki saged cukup dengan niat dengan apa niku kuatkan niatnya jenengan atine krentek pokoknya aku engko iki engko sadurunge subuh jam 3 iki kudune aku engko tangi pokoknya niate jenengan coba niat itu jenengan ulang-ulang berkali-kali sebelum tidur itu lah tambah kuat lagi niatnya jenengan niku jenengan disuwunaken ning Allah Ta'ala ya Allah kula mangke kepengin tangi jam 3 utawa jam 2 lho niku insyaallah dites niku lah niki soalnya sing penting niku ketika kita mau tidur itu yang diperhatikan pokoknya niatnya kumu yang kuat niat yang kuat lah ini sudah saya praktekkan berkali-kali memang apa itu pokoknya kula niatin niku kadang wis ngantuk bengi iku mau misale bar melek jagong misale nyangkek pol jam 1 atau kadang jam 2 tapi kok aku iki tak terus delok wae ngono dadi awake iki atine jak ngomong engko terus delok wae ya misalkan tuh tak terus sejam wae ya engko jam 3 engko tangi ya. Lah niku insyaallah jenengan saged tangi jam niku. Lah niki termasuk nggih rahasia di dalam pikiran alam bawah sadar manusia niki. Mulane termasuk kita misalkan dengan niat yang kuat dengan istilah niku nek cara bahasa napa niku inteleke bahasa keren niku afirmasi niki bahasa hipnoterapinya niku afirmasi. Jadi kita mengafirmasi meniatkan diri kita ini mensugesti diri kita ini dengan diulang-ulang dan itu niat ini misalkan tidak hanya titis awake dhewe iso bangun tepat waktu niku tidak hanya itu kita juga bisa ini juga niat ini ketika kita mau tidur loh ini baik sekali ketika mau tidur ini niat ini sangat baik sekali untuk semua tujuan arah cita-cita kita soalnya ini masuknya ini di pikiran alam bawah sadar. Lah misalkan kita kepengin apa kepengin iso cepat haji kira pengen iso cepat kepengin duwe mobil iso bangun omah lho ini bisa dibangun dengan niat ini pokoknya nape turu lah ini termasuk cara resep dan ini sudah dipraktekkan dan mereka yang sungguh-sungguh berhasil dan memang
Caranya gini. Jadi ketika kita misalkan arep turu, ini kita afirmasi diri kita. Saya kaya. Saya akan cepat haji. Misalkan jenengan di planning tentanggale nggih saged. Misalkan nanti saya bulan ini saya umroh, saya bulan ini saya umroh, saya ini bisa umroh, oh gitu misalkan. Itu jenengan program ketika mau tidur itu jenengan ulang-ulang berkali-kali, terus kalau sudah jenengan ulang berkali-kali terus disambungkan dengan doa. Ya Allah, kula kepengin cepat gadahi mobil, atau kula kepengin gadahi omah, pengen bangun omah, saged. Lah niku jenengan ulang ketika arep turu kira-kira ya paling tidak ada minimal 5 menit lah atau 10 menit dengan program. Nanti ketika kita bangun terus kemudian setiap kita mau tidur kita ulang-ulang, itu kemudian akan terprogram dalam pikiran kita dan kemudian akan memberikan semangat. Mungkin sing sampeyan dhewe mungkin ora ngerti tiba-tiba kok awake dhewe iki roh-roh ana semangat untuk mungkin dalam hal pekerjaan tak apa. Lah itu jenengan ikuti semangat-semangat yang mengarah ke situ. Soalnya itu sebuah proses kita diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek cara wong ora bertuhan, ateis, kita diarahkan oleh alam semesta. Tapi kita umat Islam, kita itu diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aslinya kita itu diarahkan Allah untuk memang kita bisa mencapai dari yang kita pikirkan itu. Makanya ada sebuah istilah, tapi memang ini betul-betul memang menjadi kenyataan. Jadi pikiranmu, apa yang kamu pikirkan itu nanti yang akan terjadi. Makanya di wingi sampun kula terangaken bahwa kita berpikir positif, maka yang terjadi adalah kebaikan. Doni abdi bahwa Allah itu sesuai penyanane hambanya. Kalau kita akan berpikir bahwa kita besok akan menjadi orang yang kaya, besok kita akan mendapatkan, kita bisa segera berangkat haji, besok kita akan segera bisa bangun rumah misalkan, besok kita akan bisa membeli mobil, sepeda. Itu kalau kita betul-betul memikirkan dan kita berharap sungguh-sungguh dan kita memang memikirkan aku pokoknya bisa iso. Lah jenengan niku ini disugesti dalam hatinya diulang-ulang. Nah, kalau ini sudah mengakar, termasuk untuk mengakarkan sugesti itu ketika kita waktu yang paling baik itu ketika mau tidur itu. Nah, kalau pikiran ini sudah mengakar bahwa aku pas apa itu tetap mantep bakal cepet umroh misalkan, cepet haji, cepet iso duwe omah misalkan, itu nanti akan menarik. Jadi pikiran kita ini akan menarik, secara istilah ini alam semesta akan ditarik. Jadi itu akan mendorong alam semesta ini kemudian akan mendukung kita, mengarahkan kita. Jadi kita itu terus diarahkan oleh Allah karena kita itu berpikir dengan berpikir positif. Makanya wong-wong sing biasane sing apa iku mengalami kegagalan terus tambah terpuruk biasanya wis pesimis. Walah aku ngene yo anjen ora maju-maju lho pi awake dhewe malah dikilani kira iku ya malah ora sip. Kan ngoten. Ini termasuk rahasia ilmu pikiran. Nek dalam istilah psikologi, istilah ini aslinya dari orang-orang barat. Niku namanya LOA, disingkat LOA atau Law of Attraction, yaitu hukum tarik menarik. Jadi apa yang kita pikirkan itu akan menjadi kenyataan. Makanya kita harus hati-hati dengan pikiran kita. Lah untuk mengarahkan pikiran kita biar terprogram, ya caranya mengarahkan ini, rahasianya ini. Ketika kita mau tidur itu
afirmasi diri kita. Nah, pikiran kita misalkan jenengan duwe hajat, aku kepengen dan iso duwe omah. Pokoknya aku duwe omah. Jenengan ulang-ulang di pikiran itu. Diprogram sampai aku mantep iki bakal tahun iki aku iso duwe omah. Nanti akan menarik. Nanti jenengan iki kaya rumangsa iki loro diarahkan sendiri oleh Allah. Bu kadang bisa datangnya itu lewat usaha kita, bisa tercapainya itu bisa lewat sesuatu yang tidak kita duga ya bisa. Ya buat dilelah niku. Soalnya ana wong kepengen, ini cerita nyata, ana wong kepengen ketemu seorang tokoh, kepengen tokoh pujaannya. Nyangke dia dieling-eling, ape turu dieling-eling, diimikan dan sebagainya. Dan itu entah disengaja di suatu ketika dia ora sadar hanya ketemu beneran tokoh iku mau. Nyata dia ketemu. Lah itu termasuk bagian dari mengarahkan pikiran. Lah ini nek awake dhewe kepengin iso tangi esok ajar iki carane nggih kepenak ini apa kita niat, aku niat turu mangke tangi jam 2 ngono. Awake dhewe to dikandani engko ya aja lali jam 2 engko tangi lho ngono. Ngono niku aku biasane ngono, biasane ngoten. Niku. Lah ketika kita sudah bangun, ini Imam Ghazali mengarahkan, ini kan caranya kita tadi bisane bangun waktu napa niku metune fajar, yaitu sebelum subuh. Nah, ketika kita sudah bangun, ini adabnya adalah tata kramane yaitu dengan berdoa iki mau, yaitu dongane bocah-bocah TPQ asline ya. Tapi dhisik awake dhewe ora tau menangi ana donga-donga ngono ra, Mbah Po. Dhisik kan urung diwarai, dhisik langsung sekolah Arab. Ya tapi ya ada doa ini tetap sudah dipelajari. Yaitu alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Niki. Asbahna. Jadi ketika kita bangun, arahkan hati kita, pikiran kita niku ketika baru bangun niku arahkan dengan berbaca doa ini atau zikir ya utawa pamane jenengan ora apal baca doa iki ya cukup zikir mawon. Niki asline kan intinya itu adalah zikir intinya. Lah zikir itu bisa berupa doa ini, bisa cukup dengan misalkan ya Allah alhamdulillah kula tesih diparingi urip, kula tesih diparingi sugeng. Soalnya nek niki delok keterangane doa iki alhamdulillahilladzi ahyana, sampun nguripake sapa Allah, nguripake nak ing kita ba'dama amatana. Mulane sakwuse Allah niku mateni kita. Jadi kita tidur itu aslinya iku nek aslinya itu mati. Nek cara istilah orang itu kematian kecil, mati. Jadi uang turu itu aslinya itu sebagai contoh kematian. Jadi nek jenengan niku kepengin bayangno mati niku kaya apa? Jenengan nek wis pejah iku kalau kita sudah mati, yaitu ketika kita tidur. Ketika kita tidur, soalnya ketika awake dhewe turu, niki nggih, misal niki kula gambaraken, misale niki kok besok niku ten akhirat iku ana siksa, ana nikmat. Kan ana swarga, ana neraka. Lah niki gambarane kados ngeten. Ketika jenengan turu niku kan posisi pancen pun boten sadar. Lah jenengan niku ngipi, posisinya ngipi. Nah, ketika ngipi ku misalkan ya ngipi yang nikmat ini, ngipi yang nikmat. Jenengan makan sate utawa awor
Napa niku? Yang estri ingkang ayu kira ketemu artis nate ra Kang Tresno. Ketemu artis misalkan. Ini misalkan ketemu iki kan awake dhewe ngipi. Lah iki rasane kan tetep waktu iku rasane nikmat. Kira enak, seneng mangan sate ya nikmat. Cuma biasane awake dhewe ape baleni neh mangan neh niku biasane terus ora nglilir. Asemane malah wis ngilir kira. Lah terus biasane nek karo cewek niku biasane nok pinggire lagi ape demek rumangsane. Iku loro malah wis ngilir. Lho lah malah wis nglilir kan gelo. Lah niki gambarane ketika kita besok nggih sudah petat nyawa niki kan tinggal ruhe tok. Lah niki niku jenengan ngrasakno nikmat niku nggih kados ten swarga nggih kados niku jenengan niku ngrasakno nikmat niku. Lah niku terus berjalan terus jenengan boten nglilir-nglilir. Lah niku gambarane kados ngoten. Jadi jenengan bayangno misalnya aku engko wis petat nyawa niku keadaanku piye ya wong aku ora nggawa raga. Ya niki jenengan ketika ngipi niku kan jenengan ora arti, ora roh raga niki kira. Biasane roh-roh ya roh-roh wis mangan, roh-roh mangan enak. Lah niku gambarane ngoten, jenengan mangan enak utawa ketemu bidadari, ketemu wong wedok ayu tapi iku terus menerus. Lah niku gambarane ngoten. Iku sing ngipi nikmat. Lah sebalike ngipi sing ora nikmat, misale jenengan roh-roh ngipi rumangsane doyak-oyak wong, utawa digebuki wong kira. Daduk-daduk ya niku ya apa rasane nek awak anjen barbaran biasane ya nyatane tangi kadang nek jeng rasakno melu rasa ora penak kira. Niku lha niku jenengan niku ngrasakno ora enak terus ngrasakno napa niku kaya ana nggon dioyak-oyak macan rasane wedi sangat niku pikirane jenengan niku sik kaya hawane sik wedi wektu niku. Lah niku gambarane besok nggih kados ten neraka niku nggih kados ngoten niku. Jenengan dalam keadaan ora enak digebuki waktu iku ning jenengan ngipi ya. Kaya awakmu hanya krasa lara tenan, daduk-daduk. Lah niku jenengan boten nglilir-nglilir, boten bangun-bangun. Mulane kita niki sing disuwun kaya ape turu mulane disunatkan baca doa barang bismillahi. Napa niku biasanya doae nika nek turu kula supe. Bismika Allahumma ahya nggih niku. Nggih niku diterusaken. Niki malah sing hafal-hafal niki biasane tiyang tegala. Mulane kula dianjurkan niku ben awake dhewe ketika tidur boten napa niku boten ngasih awake dhewe niki dipun pundhut dening Allah. Jadi kan kathah tiyang niku turu asale turu apik-apik awake ya sehat asale tiba-tiba tengah wengi digugah niku pecah niku nggih kathah. Lah niki termasuk Pak Lek kula nembe seminggunan niku Pak Lek kula niku Pak Ahmad Zakaria niku nggih pejah niku pas duka niku pun wis pun tangi nggih mboten kertos tapi sing jelas niku biasane kan tengah wengi piyambake niku kan digugah garwane estrine digugah niku tengah wengi ya mungkin biasanya jam 3-an lah metune fajar niki. Lah niki biasanya kan tangi piyambak. Lah terus kok durung tangi terus digugah estrine digugah tapi kok jebule kok ora tangi-tangi. Lho jebule wis ora ana. Lah niku iso uga ya niku tiyang niku wau nek diparingi pitulung dening Allah ya diparingi sempat nglilir terus baca syahadat niku biasane terus lagi pecah. Lah niku mulane kita niku dipun napa niku dipun aturi berdoa niku ben jagani awake dhewe niki ben boten kapundhut ketika kita tidur nggih. Niki soalé bayane ngoten. Misale jenengan niku wis rumangsane wis tekan
ngipi tekan nggon alam akhirat. Lho niku kan wonten. Kados wong koma, wong niku kan pun kadang kaya wis mati suri. Lah niku nek kita terus bar niku terus ngilir malih bangun malih, berarti kita tesih sadar. Lah niku ngipi rumangsane dhek wis tekan alam akhirat terus ora balik-balik, sidane aja dhek mati tenan. Lha niku nggih wonten niku kathah niku carane. Berarti dhek asale rumangsane ngipi tapi jebule dhek aja niku petat nyawa temenan. Niku mati suri. Mulane paling sing diwedeni niku ketika kita tidur nek kita ngangen-ngangen niku asline wong turu niku medeni asline. Termasuk para ulama-ulama kiai-kiai niku wedi turu niku. Carane maksudnya ngeten, turu niku wedine ora terus wedi dhek kuwatire engko nek turu niku pejah ngasih dhek boten napa niku boten nggawa iman. Wedine niku soalé awake dhewe niki wong jengene sadar kaya ngene nek wis turu kan anyen ra eling apa-apa kira. Iya ora kok makser. Lha niku pangeran tek ngeki gambarno awake dhewe tiba-tiba ra ana nyawane yo ngene ku mau. Lagi guyon-guyon. Roro ya aku duwe kanca bengine jen jagong Roro tengah wengi turu jare nglilir terus Roro masuk angin, masuk angin duduk ta apa Roro pejah. Tapi niku tesih diberi kesempatan saged nglilir niku. Mulane wong turu niki asline nggih nek dibayangno niku nggih kita itu siap istilahnya kaya siap menghadapi kematian. Niki sebagai contoh kecil kematian niku. Ngoten niki sarane Imam Ghazali ketika kita tidur bangun maka yang kita ingat adalah eling ning Allah. Ya Allah, kula niki matur suwun alhamdulillahirabbil alamin. Sak kurang-kurangnya wis maca niku lah alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, dalam hati kita bersyukur matur suwun jenengan tesih nguripaken kula sak badane mati kula niki alladzi ahyana kang wis nguripake sapa Allah nak kita ba'da amatana. Sakwuse Allah niku mateni ning iki to. Nek ngarani Imam Ghazali niki kita niku mau bar dipateni terus diuripno maneh. Mulane kita niku bersyukur. Mulane kita dianjurkan yang kita ingat ya niku ning pangerane. Tapi niki asline nggih abot. Niki cara amalan niki tingkatane wong saleh, tapi kita bisa berusaha. Mulane carane berusaha iku mau sebelum kita tidur kita mencoba. Carane sebelum tidur kita berdoa. Maka ketika bangun kita ingat Allah, ora tangi turu malah eling. Lho lah mau barangku mau nang njaba langsung eling-elingan niku mau. Biasane kan eling donyane sik sih. Aku biasane ngene iki anu keturun bebjen metu era bapak niku motor jinak nggon njaba niku ya sing tak eling-eling. Lho lah motore jinak njaba. Biasane niku wis jengene gawe pikiran musuh yen kudune niku dilatih. Tapi nggih insyaallah kita nek gelem nemen-nemen temenanan nggih insyaallah kita saged. Ngoten. Wa alam bisollah mugi-mugi barokah dumateng kita sedaya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an katsiran wa amalan mutaqabbala wa 'afiatan fil jasad wa rizqan halalan katsiran thayyiban wasi'an wa ilal khair qaribna wa anishad wa nabang bihawajina fid dunya wad dunya wal akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa